Berbareng GM Yayan Musik. Sing gedhe pangaperan Kang Mas baboncenku cecek tangan tiku sambungku mewaci dalu rupita sarimu kalawan karamamu Kang Mas kan meranti kesakitan kore lestarine hape piratine tanana ingkang ngaruwe nyembuhake pete aku mung ramuki atiku iki pecah bocah luwih pamodanan sida dadi Jalur kakto buat aku lek ngono iso baung. Dia kok serigala itu. Ya, gigit awakmu itu. Dia cokot aku dong. Klunyum-klunyum. Ya. Yo bacotke. Mendapaya yesta seta Morelan yantika Mesti tanya Putri Celestia Terus bisa lara Dika Kangos
Iki mau judule apa, Nduk? Judule Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu. Jare operator iki rinduku. Wah. Ngawut. Ngawut. Banter karu. Ya, ora dadi ngopo. Ya kurang sak cerit. Ora sak cerut. Ya. Cahayu Nggih. iki ana nawala sing sampun tumiba. Niki njaluke didhisikke lho, Bos. Iki engko ora didhisikke. Sik to, Bos. Niki lagune kurang sak cerit. Aku ki memberi kode dulu. Oh, kode dulu. Ya bilang dong. Nanti tak cipuk loh. Nah, kamu itu kalau tidak Pripun? dinikat kamu kan yo malih tobrut gitu loh. Lah dicamuk ki ya nyawang. Aku ki lek Empat mata ngeten lho. cengkirang-cengkring kudu mbaung wae lho, Nduk. Kudu piye? Aku ditancut bathuke mlonyoh bocah. Wah, nanti mlonyo opo. Orang tau dicokot bau ngompong lho awakmu. Apa iso ngompong kowe? Ya, wis Remek diklamut. Iki sesuatu info. Ya, bacot kene ora sak udus kok wis mok kowe ngadeg barang ki nyapo. Ya ora, iki kejutan terbaru. Wis to, kowe ora tangane ora guyu, ora kekel. Aku menyawang tukang drame mburi ya. Domong ya, bagus e koyo Arjuna. Tobut karo Anggi garapen titik. Ya, heeh. Kabeh ge Arab kuwi. Wis pokoke. Kuwat ta dhewe. Jan pepek bocah sita iki. Ya. Mendya boyo yen tesida berelan yang